Halo bro, panen panen padi bro. Musim tanam kedua ini bro. Panen padi daerah Sugihwaras Ngerau Bojonegoro. Mesinnya pakai tradisional ini guys. Winek padi. Toge buana. Apa jenenge? Eh? Pari 32. Oh, oke. Okay. Pari 32 ini, Bos. Hasilnya seperti ini nih. Lah piye lah? Sing eta ya sing nyote ngene iki yo. Ayo. Piye? Piye pegayane wong tani? Wong tani ngene iki, guys. Wayahe panen iki. Panen. Lah wayahe panen. Wayahe panen iki. Tapi iki entuk rego larang ora lek iki? Regane yo standar. Standar. Yo. Nek iso yo lawe larang nah. Iya, lah iki kan pisanan kan tetep entuk lumayan lagi. Alhamdulillah. Nah, iki sing pertama guys iki guys. DCI jerene ben payu larang iki. Lah ben payu larang. Kok nek suwe-suwe kan anjlok regane guys iki. Bulat. Yeah.